Assalamualaikum Bapak Kuasa Ibu Pertiwi, sedulur papat kelima pancar, kang saka wetan sedulurku teko paring rizki, kang saka kidul sedulurku teko paring rizki, kang saka kulon sedulurku paring rizki, kang saka lor sedulurku teko paring rizki. Gusti Pangeran paring kemurahan saka metune nomor Hongkong ing dina besok. Kinabulan saking kersaning Gusti Pangeran. Assalamualaikum Bapak Kuasa Ibu Pertiwi, sedulur papat kelima pancar, kinabulan saking kersaning Gusti Pangeran sing kula wau suwun nomor Hongkong engkang badhe medal kangge besok. Kula pundhut sakniki kinabulan. (881) untuk malam ini dan untuk besok yang akan keluar. Terima kasih.